Disurung demit lurung. Lamun dinalar pancen ora tinemu nalar. Ning nyatane apa kang arep ndak aturake iki kedadian nyata tur meneh ndak alami dhewe. Dadi yen aku arep ora percaya ya lucu wong sing lakoni aku dhewe. Kadek kedadiane awan, wayah srengenge panase mbrongot mbun-mbunan. Senajan wis luweh 10 tahun kepungkur, nanging ayake ora ana eleke menawa ndak babar ing rubrik iki. Tondo bukti menawa ing jagating lelembut kahanan kang ndak alami iki kedadian kang trep karo ira-irane. Nanging tumrap jagating manungsa, mbok menawa klebu kedadian aneh kang ora tinemu nalar. Nalika semono aku isih dines minangka kepala RRI Kupang, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Dinane Jumat tahun 1991. Tanggal lan sasine aku wis ora eling. Nanging dina kedadiane aku apal banget. Sebabe rikala kedadian iku aku ngepasi mentas ngadep gubernur lan Sekwilda. Durung nganti mlebu ruangane Pak Sekwilda, wis kedisian papaan ketemu ana njaba. Merga arep tindak Jumatan. Ewa semono isih merlokake ndangu kepriye dawuhe gubernur. Sakwise rampung sowang-sowang panjenengane tindak masjid, aku bablas mulai ngomah kang pernahe sisih lor kantor gubernuran, doe udakara sekilo. Tanpa sopir, lon-lonan mobil ndak nerake ngalor. Tekan perapatan kandek, merga traffic light pas murup abang. Kaya patrape sapa wae kang lakokake mobil. Sakwise lampu murup ijo, mesti mlaku mlebokake perseneling siji loro sak piturute manut kahanan ramening dalan. Semono uga aku lagi timik-timik mlaku pas tekan tengah perapatan saka sisih kulon utawa kiwaku jedul mobil angkutan kota, istilah ing Kupang diarani bemo. Nekat beradat banter kamangka lampu murup abang sing kudune wis mandeg. Tanpa mikir dawa, kanti gerak refleks, mobil kang wis ana tengah perapatan arep ngalor, ndak banting nengen, murih ora ketabrak bemo kang saka kulon ngener ngetan. Bantingan setir nengen mau jalari mobil slamet, ora ditenggel bemo kang tanpa subasita bablas ngetan, babar pisan ora mandeg senajan penumpange padha jerit merui adegan akrobatik ngedek-gedeki. Tanko capo nalika wis slamet ora ketrajang bemo ugal-ugalan. Uga setir ndak banting ngiwa, dimen ora nabrak kendaraan kang mandeg ana wetan perapatan, lan mobil bisa madhep ngalor kaya ener sekawit. Nanging ya ing wektu kritis iku ana kedadian lan kahanan kang ora tinemu nalar. Mobil kang wis bisa ndak adepake ngalor lan arep minggir ngiwon dalan, dadak ora bisa ndak kuasani.
aku krasa ana daya kekuatan kang nyurung saka mburi. Ngadepi kahanan iku, aku tetap sadar lan waspada. Setir isih tetap ndak kuasani. Mobil tetap mlaku gunakake porseneling siji. Sadar yen ener lakune mobil ora bener. Rem ndak idak alon murih mandek. Anehe mobil ora bisa ndak ndekake. Keporo banjur nabrak cagak pengaman traffic light kang ono pojok lor wetan perapatan pinggir trotoar. Anehe kang kapindu bubar nerjang pengaman traffic light, mobil ora mandek. Keporo malah munggah ono dhuwur trotoar kang dhuwure udakara 40 cm. Ora tinemu nalar. Anehe meneh sakwise ngunggahi trotoar, mobil isih mlaku watara 5 meteran lan lagi mandek sakwise nabrak pagere kanwil perhubungan Provinsi NTT kang ana sisih wetan dalan. Kamangka antarane trotoar karo pager diwatesi kalen kang jembare watara sak meter. Dadi mobile separo ongkang-ongkang ana ndhuwur kalen, dene lawang ngarep tengen jepit mepet pager ora bisa dibuka. Rahayune aku selamat ora apa-apa. Ambrole pager boto kanwil perhubungan uga njalari mandeke mobil wis ora bisa mlaku senajan mesin isih urip. Kanti kesadaran kang isih utuh lan tansah waspada, mesin age-age ndak pateni. Matine mesin disusul gembruduke karyawan kanwil padha metu lan teko aweh pitulungan. Bebarengan tekane karyawan, aku nguningani wewujutan medeni lan gilani, ireng gedhe dhuwur, wulu diwud-diwud, matane abang sak mata kebu, mendulo mengonengen ngawasake aku sak teliraman. Glibet ana ngiringan mobil melangkah memburi dikintil wewujutan bocah cilik-cilik akeh watara 10 luweh. Emane wis gebacut minggir memburi. Dadi ora pati cetha wujud blegere saka ngarep. Kejaba rambut mburi kang dawa nglawer awut-awutan. Mung sak kedhep netra wujudan mau plus ilang ana pojok kidul wetan prapatan. Ora let suwe sawetara karyawan kanwil buka lawang ngarep sisih kiwa lan age-age aku dijunjung metu saka mobil. Tekan jaba aku njaluk didunake ora usah dibopong. Senajan manut ujare kang tetulung, aku katon pucet banget prasasat abang dluwang. Sak wetara ngaso lan yakin awakku ora ana kang tatu lan ora krasa apa-apa. Aku digandeng diajak mlaku mlebu kantor kanwil. Durung nganti menyat ana karyawan kang alok. Menawa kaca ngarep mobil copot ilang, ora ana. Lho, Pak. Kaca depan kok ndak ada? Aloke salah sijining karyawan. Karo ngawasake kaca ngarep kang pancen ora ana. Swasana dadi rame pating celebung suarane. Sakwise umyek sawetara, ana karyawan tuding-tuding. Weruh menawa kacane mobil temangsang ana pang uwit sak ndhuwure pager. Isih wutuh, ora pecah sithik-sithiko. Meneh ana kahanan nyata kang ora tinemu nalar sing ndak alami lan disekseni karyawan kanwil perhubungan. Mosok kaca mobil copot gara-gara nabrak pager, banjur mencelat metangkring temangsang ana pang. Aneh ning nyata sakala sing ngrubung saya akeh kabeh ngawasake kaca temangsang lan mobil kang gandul ana ndhuwur kalen nabrak pager. Sak wetara karyawan gotong royong ngedunake kaca kang temangsang.
dene sebagian liyane gandeng aku mlebu menyang kantor Kanwil. Lagi jawab pitakonan mula bukane kedadian. Mak Jedul, salah sijine kepala seksi kantorku kang jenenge Martinus ngerti kang kacilakan. Aku gupuh gito-gito enggal digoncengake sepeda motor mulih ngomah dinas kang sak pekarangan karo kantor. Durung nganti mlebu omah isih ana teras, aku krungu sisianku ibune bocah-bocah lagi nempa telepon omong-omong karo kancane kang yakinake opo aku nganggo mobil cat biru. Sisianku benerke menawa mobile dinas cat biru metalik perkara kacilakan ora ngerti ning dikandhakake menawa aku wis ana ngomah nembe wae. Dene kantore kancane sisianku iku adep-adepan karo Kanwil Perhubungan. Dadi weruh menawa ana mobil nabrak pager. Sakwise ngerti dodok selehe. Sisianku enggal-enggal njukuk banyu putih sak gelas. Bablas entek ndak ombe. Ora lali aku lan sisianku ngaturake penuwun ing ngarsane Gusti kang wis paring kawilujengan. Esuke kantorku geger. Maneka werna komentar lan rasane karyawan. Ana sing omong jare diganggu sing tunggu kantor. Ana sing kandha menawa perapatan kono pancen isih angker. Kerep kedadian kacilakan lan liya-liyane. Usanane rerasane kang ndak anggap positif yaiku usule supaya dianakake doa syukur dipimpin pendito. Aku nyarujui merga mayoritas karyawan pancen umat Kristen. Nanging bab wujudan kang medeni lan gilani kang ndak weruhi. Ora ndak jlentrehake, ndak tutup rapet. Lagi saiki ana ing rubrik alaming lelembut, wewati iki ndak buka. Thank you.